Bapak Ibu ingkang mulya, yustahabbu liman kharaja min baitihi ilal masjid ayuqaddima rijlahul yumna wa yaqulu bismillahi tawakkaltu 'alallahi wa la haula wa la quwata illa billah. Dados nalika ajeng tumuju masjid menika, ketika keluar dari rumah kita membaca doa bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wa la quwata illa billah. Summa yamsi bisakinatin, lajeng berjalan dengan tenang. Anggenipun tumuju wonten ing masjid mboten sah mlayu-mlayu, mboten sah bengak-bengok, mboten sik bengak-bengok, mlayu-mlayu, melompat-melompat. Napa mulih? Tergesa-gesa, kekempusan. Napa mulaya mlayu, kesusu, kekempusan. Niki tidak boleh. Anjuranipun tenang. Nabi ngendika idza ataitumus shalah fa'alaikum bisakinah. Yen sira nekani salat supaya kanthi tenang. Dados mboten perlu kemrungsung. Fama atraktum fasallu. Apa yang kamu temui salatlah. Dados kita nderek salatipun imam. Imam rukuk melu rukuk, imam sujud nderek sujud, imam ngatek nderek ngatek. Ikuti imam. Wa ma fatakum fa'atimmu. Lan apa mawon ingkang ketinggalan supados kita sempurnaaken. Dados kita tenang, mboten sah kuatir telat. Seandainya pada saat datang kok sudah telat, ikuti saja imam. Soalnya mungkin menawi jenengan berlari-lari, selain tidak sesuai tuntunan, tuntunanipun tenang, menika ugi anggenipun sholat malah kemurungsung. Napa mulih karo megap-megap, Allahu Akbar, repot. Karena apa? Kekesalan, nguyak semelang, keri.